mengkurung rampung. Belum rampung. Yang urip mawon. Nanti ini pun yang ini sis nggih eses mak lagi iki oh nek anu do seneng do ngesesane ngemper agane kuwi kono tek panas beda nggih durung mriku niku nek aman do ngeses mriki penak lah mriku marep ngaler dadine plepek iklan iki aku nonton TikTok ya ayo matu rokok tak anu teh piye apa mas enggak ngambekan rego anu lho mas apa atus bisa langsung ngen jero ngoten lho ya kodang lagi nek kula anu dokter niku jarine apa sinus apa sing ngarani iki nanti dari penyakit dari sinus ngoten nek mboten gedhe namung nek anu niku abang ngoten nggih dong yo iklan pijet Jess malam yuk berarti yang pijet awaknya atas betos iya kan kau sepe ya film mas kino ini kawah atasnya gampang kesel ya bu seneng alas maksudnya ngalas saya pak nggih niki nek usut nang alas mari nang alas ngrot ora ditimbek 200 ngono mbak enten
Dinglek dhuwur. Ini kurang dhuwur. Apa nih? Kuwi lah dhuwur ning ngono ora kena Oh. kurang dhuwur. Oh. Iya kurang dhuwur. Pun. Iki dhuwur kok tak ngetes. Nah, sampean ki ora sanjang. Iya. Lah ya mboten ngomong kayak gitu. Aku tenan awake. Engko sing badhe pengin pijet. Sing awake ngelu-ngelu. Iki lagi ning Jawa Tengah. Batur. Oh. Panggilan kias iki nggih. Olahane mbuke iki pinggane loyo. Dadi loyo kuwi jaluk pengen dipijet-pijet. Matur nuwun yang sudah bergabung, bantu subscribe. Berarti bingung tak-tak loro ya, boyoke. Mak boyok ki ora langsung ngoten iki. Iya. Apa iki jeneng ngoten? Pinggang. Pinggangnya loyo. Piye to Ki? Makasih orang dua yang sudah hadir tatap layarnya. Makasih yang sudah bergabung-gabung. Salam sehat semuanya. Saya nonton sehat, yang dipijeti tambah sehat. Amin. Awakmu pengen sehat, Bra? Pengen sehat. Amin. Kaku tenan awake. Monggo. Bicara aku marem iki ta. Serawet-wedi. Jarene dipijeti wong lanang wedi ya kan. Padahal nyokot Lah ya niki ora. pengen apa? Iya. Pengen sehat. Oh, Pengen sehat, mari. Jas. Padahal aku ora nyokot tuh, malah wedi ya. Nah, temenan iki rek. Kayak pengen kayak iso nyambut gawe. Lah piye Mas? Oh yang berita nek singgo mlaku deglak-degluk iki kepiye lho. Nah, aku deglak-degluk ya dipijet nek. Man. Pijet sak lemese langsung. Langsung streaming langsung guys iki. Enggak. Dua dulu. Kita semua kok nggo. Minggu. Saiki lho. Entek. Kurang tipis ya. Iya. Yes. Dari Soekarno saya ewangi tandur. Nanti aku nyusul nak ewangi yo. Pinter aku nek nggo tandur yo. Ya wong ora arek. Ngewangi mangan ya. Apa iso tandur deh? Tak sing betul-betul langsung ya. Iya. Ya cilik ning wonten palang. Neng alas. Yang parang itu wonten parang iki cilik. Betul di Jawane ngono. Ini Jakarta maksudnya, parahnya Nggih, Jakarta. parang Jakarta. Ya penak merantau ya, Mbak. Ya nek Mas. Iso tuku popo, kesenengane iso dituku. Iya, ora nembung ya Mas yo. Iya. Betulan ngomah entek. Hah? Betul sih barang ning omah entek. Kok tiang tanggane entek kabeh, ya ning omah wae entek. Lah entek nih. Jual. Kabeh gare loro ya trimo didol. Jual. Desa mangan bingung, Bre. Arep mangan bingung. Nah, Jakarta bayar akhir bulan bayaran. Kasihan. Kerjanya apa ya? Iya, Bet. Aku no garmen terus aku Mas. Oh, ya lumayan. No garmen terus. 2000 pira lek mau kerja? Wes suwi 2000 piro kan. Suwe berarti. Berarti ki mulai ki duit akeh to, Mas. Oke. Numpuk ya. Wong wis suwe entek nang omah iki corona kan wis kurang tahun sprene. Yo. 5 tahun toh. Ya malah saya tambah ya ning omah. 5 tahun pun 6 tahun nang omah pisan. 2095 kan. Kurang. 1000 bulan 5. Hmm. Oh, mereka tenan ya. 1995. Lah nek iku sekolah Mas.
Nah iya sekolah anaknya. Anak telu loh. Alhamdulillah. Nah iya. Bu, yang cukup ya Bu. Nggih. Penting awake diparingi sehat ya seneng. Amin. Kowe baru operasi loh. Operasi kini ya. Operasi Kista. pista Mau ning apa nih yang operasi? perut. Oh, wetenge. Nggon samping kiri, nggon apa jenenge? Tapi wis mari to, sehat ya. Alhamdulillah. Nah, iya. Wis gelem norono adene 3 tahun yang lalu kan 4 tahun yang lalu. tuane ra dikulani mbok era turu. Wedi. Maksudnya tidak kekelan. Wedi. Tahu habis operasi kaya wong keweden ngono Mas, setahun lah aku. Oh, alah. Ora ning endi-endi turu ae wong telu ning kono. Nah, iya. Enggak tahu mbok apa iku aku. Lama-kelamaan kok itu dengan sendirinya ki ilang dhewe. Oh, iya. Berarti kapok dhewe sing. Nek wong telu sini arep ngajak turu dhewe karo awakmu. Demite kabur. Ora Ora bag rame turu mangkulan rame. ora bagian nggon nek wong telu amben sita ora ya sek-sekan. Lah ya turu pulang ki rame kuwi. Kok turu awan ngono mbak posisi awan ya. Wedi. Nek ora dibatune rawani lho. Iya. Ora iso turu lho, enggak tahu mbok apa iku. Demite emang berarti. Pas iku prosesnya pas habis operasi. Jadi setahun ke serane ngendi-endi, serawani. Wedi ya iki. Dia. Rasanya ki ketakutan enggak tahu ketakutan iki apa mbok kuwi. Kaya rasane wedi ae. Nah, iya. Nek wong lara iki larang regane ya, Mas. Heeh. Nah, jarine wong yang pasar sing larang brambang, lombok. Lah nek Padahal wong orang lara kuwi kuwi malah luwih larang anak kesehatannya. yang larang Aku operasi noan Widriati. Padahal larang kesehatan ya, nah jarine wong larang lombok karo brambang. Padahal operasi ini yang malah- sakit iya. gede. sing luwih larang raya sehat emang ya. Nggih, Nah, sehat. kan lombok ya ora sehat tuh. Hmm, Jadi tipes, nggih. asam lambung, agak pedesan. Iya, nek kepesan. Aku dhewe ra tahan di anu. Oh iya. 40 juta kuwi. Apa? Bobotmu? Dadi sehat kaya ngono iki kanggo utol. Si sapa? Anak itu Si kuwi. kita. Heeh. Iya. Larang sampe. Operasine kuwi lho wong Widriati ana Indriati iki ke rumah sakit. Depati. 40 lebih kayak 40 piro kan 48 atau 47. Nah, Padahal ini operasi anu tok kuwi ya. Operasi kista. yo kok ngundang. Amun ya ketemu. Mahal kuwi. Lah iya. Hati-hati tenan ketemu. Operasi kista yang sebelah kiri. Wetenge mbake arep duwe iki 40 juta. Semacam Larang. Pungkai. Rawani nyedak aku. Pengajar. Larang deh. Wetenge dogoni emas kita iki. Padahal gue cairan. Oh, iya. Kista kan gue cairan. Iya tapi larang wetenge mbak. Anu Bu. Lalu jenenge kan ceritane sekolah saya Jawa to. Iya. Jarene ade nang omahe Ada orang anakku kok gawe 10 juta wis iya. langsung. Lah giliran dibawa tenang tiba rumah sakit sing elit. Sing apik ya. Ora ning Lah apa ya? Gak semuanya ingat ya Mas. Mumet. Aku wis matur. 47 juta ya akeh. Nah ya, gak sanggup pun. koncone pas apa? Yang di kan Solo. Oh, tak tahu. Aku 15 cm. Piyodo apa berarti? Iku ki ngomongnya orang udah sampai aku sampai nyesek loh Mas. Lah ya. Udah penuh, udah nggak ada tempat katanya. Iki semono dawane yo. Heeh. Jarume dadi tuntutan piro totale? Iya yo, kaya wong lahiran ya. Pisan. Ora dawa nek anune. Saya kan ora dawa. 15 kan 16 ya. Iya. Rasanya piye dicuplis ngene? Enggak kerasa aku Mas. Enggak kerasa. Enggak kerasa. Enggak kerasa. Belas Total. Total. Aku masuk, ki wis dijak ngobrol Bu sampean ndonga kalih anu sare mboten napa-napa. Jare dokter kan yo karo guyon-guyon bla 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 ngono kan. Heeh. Nah, ngerti wis metu aku wis enggak sadar blas. Heeh. Nanti aku servis itu serenek ya. Nganggo duit cepet, duitnya nganggo duit. Nggih, Ning ginjal sebelah kiri. duit Mas. Burung DJPS. Kena duit. Bayar rong DJPS. Bupati barang manjur anu mana? Kalau ning rumah sakit terus
Itu Jadi brebes yang barang besar nih. jadi kan bar rumah sakit arep rumah sakit kaya jinjinin kae kan. Posisine kaya yo. Itu ya Allah. Misalnya ngasih ke mobil Bali gitu, saya Emang kebanyakan gagal. Adikku IP gagal setahun setengah. Bar operasi kanker payudara itu setahun setengah tahun. Ini payudara mbakmu. Berarti payudaranya belum pentil ya. Enggak mas, Nisor. rotok nisor gini, Oh. nisor kesek. Berarti loro pentil ya. Ini kan enggak ada. Ya orang lah. Ngono ki pucuke apa piye sing loro ki? Ora. Gara-garane piye? Kaya udun lah. Bukan itu kan pucuke kuwi. Cuman dia akarnya Nisor. sampai Pentile. akarnya menjalur udah sampai ke saraf. Lah kuwi mbok entek. Pentile. Orang yang penting susu satu nih. Dia angkat. Sibuk lagi. Tapi kebal ilmune dungo wah man. Mbok masih kuat sih yuk. Ilmune sepi ya. Pada guna lakone kuat ya. Kalau pian. Sumukane ki ora gelem mangan setahun kuat dong, Mbak. Mbok. Baik apa? Yo mbak iki to. Kok pulang ke lho, Pentile Mbak? ilang. Sing cilik. Dioperasi. Apa nih? Wong cilik kae. Pentile ilang separuh kanker darah. Kanker darah. Mungkin pengaruh anu caranya penilaian itu gede ya bukannya. Anu. Pengaruh kegedean Ora. jadi kanker. Itu nama penilaian cilik-cilik kira penyakitan. Ora kayak Iya. Iku penyakit Penyakit. rumah jorok enggak salah ya Pak ya. Sampean Oh. titik Penyakit jorok. Oh, jorok. kayaknya. Yang di pendel-pendel udah dicuci. Iya orang sudah penyakitnya. Wong kuwi Berarti kurang bersih ini. seminggu lho Mbak Mas. Iya jalan ini bos. Jalanane ki yo Iya. kuwi tuwa. Anu kuwi kaya udun ngono kae. Pentilane kuwi pucuke kuwi. Wah, aku sok Pinggirnya, Iya. cuman lama-lama kan dia sor. akarnya Iki yang kaya udun ngono kae Kemana-mana. kok. Nah barang telung dino ki wis Lah ya tak kira pucuke lho. dia ngono kaya Dia ribuan pinggirnya. ngono kae. Pinggire malah. Dia langsung tak bawa yang Tapi ampun, Mas. yo iki ampun tenan. Iya. Udah Itu yang gumun Mas. sakti tenan. Iki gagal padahal umur piro kae? Padahal yang ngono aja gagal kae. 80-an. wis 90 Mas. Oke. 90 lebih. 90-an lho sing Tapi kan ora wong sekti ora enak wong sing gagal kaya ngono. Lah iya. Mlaku ki jek banter. Terus berita. Mbok balapan karo aku lah aku ra ditinggal. Lah iya. Tapi ki duwe ilmu bolos 1000, dadi ngadeke banter. Dadi ngadek ora cecek di dorong karo golone 1000 iki. Ampun tenan aku bae, ampun tenan. Jadi wong anu nek tirakate sampeyan. Kowe betah ora mangan sesasi. Tapi enggak lanjut tirakat iku lah. Yo biyen, pas wis gede iki tirakatnya malah entek sisa tadi. Nek tirakate biyen wis enom wong iki. Tapi biyen bapakne apa dukun bojone? Apa bapakane ngono? Bapaknya yang pada wong pinter. Bapakane maksudnya, Oke, bojone lho. Mbah. Lah wong mbahku ki bakul pitik to. Zaman Nunggu dhisik. yang anak iki. Bojone biar ya rada anu, Mbah. Mbah Tomo Bolo ki. Bakul pitik ki rene nyang Solo ki mlaku lho, Mas. Heeh. Kene Solo ki mlaku, ora numpak kendaraan. Yang ngono kuwi to, malah wong biyen iki sugih-sugih. Irit medere. Ora kaya apa saiki pengen gojek online ae laku. Sugih Pak. Efeknya kan Nah, jadi iya. penyenang. Duit utuh. Ning omahe yo ora Anak kalau kalau kayak Itu betul. sing darah-darah. Asline ki ora iso mangan apa ya? Nek kanker Gula. Snack. kanker ngono kuwi pengen mangan anu moto jenenge. iya nyat anu Mas. Kalau mangan Pengen moto. anu moto ki pokoke kon Ngalipi. iya pengen akeh ngono wae Iya. kena nganggo ning aja akeh. Potongin koyo Sing bagus meneh makane pakai kecap. nanti ini kan apa? Jadi nganggo moto. Operasi laser. Nak kecap ora nganggo moto ya? Oh, sinar laser. Kecap. Kira kecap nganggo moto Prabu. Boten lah. Oh iya, berarti mangane karo kecap ae cuma nganggo moto. Jadi Iya. dipangan kudune. Ngono iki Aku ora tau madhang karo kecap. Itu ndek kelangel ya. Ora tau madhang karo kecap. Jadi kelangel. Kan sambel bawang yo. kelingan ini wedi to ya. Penyakit-penyakit dulu ya. Moto iku sing bahaya. Iya, Moto enggak boleh banyak-banyak. Nah, perlu enggak usah makan. Iya. Ning garis kulo nganggo ra iso. Heeh, jare ra enak.
Ora enak. Rakyatan sak Sampai ini kan ceritanya Negar Mais. Arep konten yo baru operasi ku Negar anakku Mais. mantuk ki Mas. Bola balik Ngono bola kuwi. balik. Lah di situ kan Sampai betul kan kan situ yang kan ngomong? rumah sakit Indonesia. Wi. Ora. Ora. Enak Sampai sing betul ya. enak anu separuh enak sing Bu, sambil pecel ae mane. Jajal moto. Nggih. Tentunya semua akeh, ngentute kemudian terus langsung kembung, tado. Tapi kue enak ya, Bu? Iya. Dia nggak berani, Ro. Bingung ini. Ora tau anu kok. Kok wis muter video aku temu. Ora wani Lah ya ora tau. Yes. bali tanggal Pijet. Aku wis kon Mbak, tulung kok anu momongan aku sih apa temu yo dik sido ora kasih to. Akhirnya sinse ning Bogor. Urunge piye ya? Wong anu penyakit ngono iso gundul-gundul ki piye? Panas. Oh, Berarti obat panas nih, Puan, Mas lebok nih. Di kemo iku puan jare. Iya. Mama dia oleh buta gondil ya. Apa Mbak penyakite? Kanker Ibu. serviks. Tapi bahaya, Bu. Pokoknya sing kanker ki bahaya. Ayo laser ki bahaya sebenarnya. Laser juga iso ngenai. Tapi nek model ngono kuwi semua saya tukang cukur. Makanya ora ndek rambut. Kalau kabeh gundul ini susah. Kalau sampai dodol. Ada kepintet-pintet. Ya ampun. Lu kerja ada. Ini kuwi kamu tak telu. Iki Iya, walaupun kemarin kan gedane ku tak telu aku Kudune ora ya. cepet ge mau kudune sing bener ge. Ngenteni rambut. nah iki ya Iki aturane sekolah Kok materi anak-anak sebenarnya karena kira menjalan. kaya aturane sekolah rumah sakit. Iya. Lek si mbokku dhisik ki awake cu. wis tuwa. Nek adike mau ora kuat. Anggap barkemu mesti mangan wae. Tapi sakti lho bae. Tenan cek gua kabeh ngono. Mbak sing ndi lho? Bakso. Mbak Buyut. Kore bakso nek gede ora doyan deh. Mbak Buyut, lagi. Ora gelem deh. Mbak Buyut wis cangga. Putuku kan cangga. Podon wis. Wis. Tanggae sokah, Mbak. Tapi ampuh. Ngomongnya sih banten lho Mbak. Heeh. Si banter JR. Wingi anu arep jero pijet. Kan pijet di pinggangnya jare. Wong sido wis pengen aku. Waduh, Mas. Apa kuat? Kuyune mangkel kita biar nek sambuke. Nek ana sekilo sisa ngono. Nek sekilo ku panas kabeh endang ngono lemes. Wangi lucu ada semua tengah kena. Manggapi. Oh, nek ditambah lantai ta. Awal corona kae, Mbak. Janji ya itu Dan corona sakit ning kota. Lah ya nek ditambah lantai enak-enak wae. dibalsem dari. Kan orang itu, orang itu metu ke rumah sakit dia 10 hari, kurang ada 10 hari kan karantina. Kurang ada 10 hari serawat. Yo, pijet guys. Nah, kanker itu iso ngobati. Akarnya menjalar, akarnya. Pista sih kena. Nyata-nyata sih selamat bukan sing selamat ya pista. Tapi nek sing kanker-kanker ngono wis kadang wis Nek kena kata ngono sih jumlah sing Tapi akarnya jadi orang menjalar dinding. Cuman kemungkinan tumbuh itu ada. Tumbuh lagi ada jadi dokter. Jadi kalau kita mau lebih di sini batuk mau ke masalah. Kapan? Di sini kayak nyampe saya oke. Enak berkulit enak berjulur telur kan. Mamane kok ki anu di koyo apel ngoten ki gede ngoten. Keras tapi yo. Nggih. Umurnya kenceng lah, ora. enggak. Iki jare koyo Kesuburan air. gitu, Pak. Iki air kayak minyak jadi iso ngomongin kulitan Apa sering ada awakmu? Tepasan. Mboten. Ora ya. Dak ayo kowe mau ini pista. Apa? kenekan Tepas. tepas. Ah, iki Ya, jare kita mau, Mbak. potong orang. Iki malah tepat ini. Kian gue tepasan. Ora tahu anu Ipas. Oh, ya kado tenan. Kan ada sing cairan, ada sing busa. Orang dokter iki pinter ngomongin. Nggih. Nggak kalian pas nunggu mamane rumah sakit senengan wong nunggu ngasih tengah wong di. Itu guys, enggak. Sing parah-parah ngawasi karo dia. Makasih orang satu sudah hadir tata pelayannya. Aku cuma jadi pista memang mau di koyo mantu bayi masuk koyo 9 bulan. Tak kira ki hamil ta sebelum penyakit ra mudeng. Saking
ya, Nah, kayak yang nah, hamil nih kono kayak. Iya. Teh. Heeh. Wong Bali. Ya bukan lah, ya wis 15 cm. Wong dokok ning ember ngono. Wong Bali aku ya pas buyut no wae. Itu duki sta tumor iku, Bu. Ora enek sing wong anu ngono kuwi lho. Lah ya tumor. Hmm. Nek kista ki jare cairan kok. Nek kita cairan. Jadi kadang disedot sik anu iki ngomongin cairan nek kista. Tetep lah ya, tetep lah ya. Daging. Orang tiga, Daging makasih orang tumbuh. tiga. Iya, kowe mungkin Mas tumor. Haris, gimana Tumor kabarnya lama kista nggak gitu. ketemu Mas Haris? Tumor juga bahaya. Enak sing jinak, enak Pak sing ngam. Budiono, salam sehat Pak Budiono. Mas Haris, Mas Haris. Iya, pasti. Kayak aku kepengin ta itu mah. Nek Iya, Ora kami. orang nanti berbagai panggilan. tenan aku kepengin. Tutup orang bantal Bu. Heeh. Sekiranya orang ya kepen aku nama ke. Orang-orang mandang. Malan. Belum kok keses. Nek ngorone awake lagi ra penak, Mas. Iya. Aduh. Nek aku nak Ngomong tenan awake guys. ngereng-ngereng. Lah nek ra anu ra Awake penak. ka aku kapi ya. Tapi aku ngorok ya ora krungu, aku turu pulang. Kok turu kene nih? Mati dhewe. Kadang nek putu kulanan teko turune nang kene. Lek pan kene. Ya aku nggumun baru operasi ki setahun Mbak. Wis ora wani ning ndi lho. Kaya wong ketakutan enggak tahu bu apa itu. Demer kok nambani aku. Hah? Lah kok ngerti jenengan. Kalau mari. Makanya setahun tenan suwi jare wong kok ora lho. Lah kuwi nyeneni wae jare wong ki malah ana metu lah. Kepiye wong yo ora iso-iso tenan. Yo ora nyeneni ngandani, kowe ki metu wae sing lolos. Maksudnya dumitnya kan metu. Kan guru ucuk iki sisan. Nek ketemu anu metu tak guru ucuk sisan iki ngono. Kasih pare Pak Yasin ke ping piro kae? Kami jasin nggih. Pak Eksa. Pak Ihsan kae. Di terapi nganggo anu niku. Apa? Enggak, Pak. Kam, Nganggo apa kena? bekam. Bekam. Terus Niku Pak Ihsan niku sing anu sing bekam. ora ilang. Mboten anu. Ora. Yo gur awake Giring rono. Mireng rene. Rono. Sebenarnya kok nambani aku. Ya Allah. Yo ora kenal sampean lah berapa tahun. Corona akhir. Pernah aku dari pikiran Mbak. Bukan no tanganmu. 2000 Iki tekan dure lah. Ya Allah. Corona ke 2000 piro kae? Corona akhir. Bu serang gagas kowe iki. 18 apa 17? Lemu tenan kowe iki. Lagi corona akhir. Bobote sak kintal. Mboten enten. Kok ora nek? Mboten enten. Ra gelem guys kintal. Setengah kilo Isen nek setengah kintal ngono. Setengah kilo. Wes setengah kintal iki pirang kilo to? 50 kilo. Kelingan aku. 50 kilo. Sampai kopian esmu kebuan iki, Bu. Kare titik iki Berapa botol lono esmu iki sing anu? Ya kowe. sing iki to. Ya, tekan gelas. Kare titik koyoke. Iya. Sembroh aku. Kayak wis kebro. No anu yo. Aku kira to gawe. Tenang, guys. Lah kembangku gek kebak yo. Aku kira mijet awak lemoe kembroh. Itu udah gano. Uang sebenarnya itu tenan wis. Ada tenaga dong. Wis. Ora anak ijol. Ora ijol belek tenan. Wis sedang gujat kayak. Wah, sing nonton iki kena kesepian. Sekarang udah. Kayak aku ditonton wong kae. Lah iya lah mau masuk lek. Iya. Oh. Ora apa-apa, iku kan no. Lah kayak ditonton wong tenan. Moral. Ya Allah. Aku iki ditonton juga podo. Aku pengen ditonton juga. Lah iya. Kan dheweke.
Apakah ditonton wong cemplung gledek ono. Jadi tidak tikus. Ya Allah. Orang yang gledeknya apa, Mas? Oke, seksa. Yang gledeknya apa? Udah nonggan ora sing iso to. Loro tuh. Oh iya ya, ana ta, Bos. Nah ya. Gledek ki nek nggon aku ki ana Yang kuwi. gledeknya apa? Kotaan ada gabah kuwi jenenge gledek. Zaman bingen. Orang gledek ki apa? Gledek. Zaman bingen ki ya Gledek. gledek kuwi, kotaan ada gabah. Iya. Aku kok ora pernah gledek. Gabah iki gabah biasa kuwi dijegur ning Gledek. nggon kuwi, gledek kuwi. Gledek. Nek ora ada kok ning nggon apa Mas zaman bingen iki. Tekane nggon apa kae? Apa iki? Gentong. Kaya tong ngono kan lho. Gentong. Itu gentong kaya tong ngono kae apa kae. Berarti padha wae, Mas. Padha. Padha ya tani. Kene ya gabah kok Enggak, gabah. maksudnya jenenge. Gulung ati raja karo kene kaya. Yang pacitan batu beraya padha ming letan otak ming katir. Prame let jane gini perbatasan. Yo Batu karo pacitan ya prame. Lalu sudah kukurukan close. Ayo. Iya. Selalu kuat lho. Rasane ro. Lah iki nek ditawang Delon. tawang arti sepiye engko nek lampiku ka anu engko. ilang ngono, Mbak. Kuwae kan. Lah ya ilang ngono, Mbak. Manis ora itu coba dikasih. Rasa manis-manis sepenting anyep dingin. Yo lah. Bisa tawa lemu ati yo kop yo tapi yo ngalah. Sekintal ya. Sumpah. Ora enek. Ya sesuk rasakno. Sakowe ya paling kumpul deh. Ini sesuk langsung ke pelayan no. Heeh. Sesuk tak olahraga tung ngarepan kuwi ngetan ulon ngono. Santai iki sesuk yakin. Nah iya tak olahraga. Ojo ngopi kopi. Ora aku sak jek ora tau ngombe. Kopi enek wae kopi rentengan kae nek bodo nggawa kopi anakku itu ora tau. Iya bau ya mbak. Bisa tuang lemu be. Awak masih gembor-gembor bukan main gaji. Apa Mas gaji iki? Ya gaji kayak anu nek gaji sapi ya jenenge apa? Jeruan. Aku yo sok mangan yo an. Oh, Mak, itu ya iki nih. sok Aku lemak loh ini. Masuk kok ki anu nek sekolah nek Mbah Kakung nek jeruan bangsane apa? Gur tak jimuk anune kuwi. Atine. Ati. Yo mati. Kok atine kok jikok sik. Ati anu kuwi ati ayam. Lah mulane aja dipangan aja atine daging isih dadi medun-medun ngono. Jane Mbak Kakung ki daging ra kedas. Kan saya bakal ada empuk. Jalane sing empuk. Ati empuk, guys. Ati dia radoyan. Ra gelem. Getih kok. Ra gelem. Bapakku ki yo salat yo anu. Alhamdulillah. Detil. Nek ora kowe ra Gobios tenan, Mbak. Yo. mungkin dikai wedane ku mang. Apa? Ese ku mang. Yo wis siap. Iya nek maca. Karena anu mijet wong lemu ki jarine penak yo kene rasane dhewe penak ya. Lah ya jarene Dari mijet wong wedok ayu penak, mijet pura ngono sih. Asik. Ya mijet iki gobios tok lho. Iya lo masih temen. Klambi juga dikembrah ya. ya Allah. Teras tenaga. Teras tenaga. Iya lah. Mas anu sikilku kok dipijet. Ya, penting iso ndagel kena seneng aku. Pengaruh kikla-kikling. Ini. Ora pipis. Ora nek ane. Rapipis deh. Aku kok dikandak-kandak neneng Pak Citan iki kok. Ora apal karo jenengmu. Temen itu sempol lho. Apa sih? Aku pipis mandur wedan. Kowe iso ndokone dhewe. Iso. Nah. Kok ditahan kan mau. Nyok kita tutup. Yo Mas. Oh iya. Ya, entah ya. Goblos guys, sampai sumu.
panitan kipas kae aku tenase koyo kobo. Mumet. Ora tenan. Itu pasti mari mumet. Aku wae sing dikipasi. Ora jibune. Barang nang itu lho, Mas. Jibune. Geseran wae. Karo nyawangmu dhewe. Oh, bener masih telesno ku ya. Oh iya. Heeh. Jadi lah micet wong itu teles niki. Aduh, gede kan. Lah iya kowe iki ya Allah. Kose, wis to. Iki dijak guyon angel. Parahnya aku. Nah, aku sik rapitan ya. Alah. Heeh, colok nambah. Hubungan aku ya. Engko mau kedung ngono, kena sis. Adem. Saka pasitan gorene saiki kok nyemplung kedung. Lah iya, maksudnya kedung kuwi Emangnya kene iki ra cedak. ora enak kedung. Nenek wae. Kulane kedung masane iki. Maksudnya enak kan nggo renang. Dulu piro? Siji wae. Nggo renang. Siji. Iblon nak karo pian. Lumah. Allah siji. Ya, alhamdulillah, paling ora sehat, panjang umur. Sing dipasang yang iki. Baru sumuk ta. Semuanya sapole, klamire kelas. Gua ngono panane jajan iki cekai. Mun jajan sing ayu teh anggumu kaya tikus. Ala-ala aku ngambungi micet. Wis sponsor ngambung ketut ya. Lah ya piye? Masih saking keringetnya ya kecut, masih parfumnya kelar kalah. Apa iki, Pak? Nggih. Kula sing anu, Besok mau jeneng Sumar. Suparni. Nah, kan ini pas urip. Aja ngentut to. Mboten, ora ngentut tau kan mangawan. Lah ngentut tak impet to. Tambah aku merucut, Mas. Ora ngentut aku kan. Aku ngentut merucut, Mas. Kepiye? Yang ngempet nyanyi goblok tes ngetut sisa. Yo alah. Wis rezekimu, Bu. Jadi dukune yang delok, oke ya piye. Terus kasep. Kowe Pak Mas. Alhamdulillah apa yang awak. Ora iso ngentut 5 juta. Tenang. Malah sido hijau tambet. Saya pun tak tak gawe mulai ya, guys. Nek diuntutke mbak malah muni matit banget. Mungkin nanti lo ngumpet dulu ya matit tuh itu piye wis kasih kebablasan. Kayaknya bener ra iso ngenten nang rumah sakit. Kula rasani ku bolak-balik, Mbak. Kita ngentut. Ora iso ngentut. Belum aku gini kan ngentut. Matangnya kena kembrung. Sesek. Iya, koyok mana kan? Gitu. Ya alhamdulillah. Gitu. Tuh, guys. Sampai kembali lagi. Ngapas tenan aku marah. Ora tau pijet ngene Mas. Biasanya piye? Macam buka diri. Buka diri. Enggak. Awakmu kok rasa munggah? Enggak diri yuk. Enggak diri. Enggak diri, Bu. Bisa munggah diri tak? Awake yuk. Ora iso munggah. Gedean weton ya, munggah diri deh. 1 2 3. 1 2 3. Wes Mas, ora iso munggah. Nara-nara aku ora tau guyu ya, mungkin jarang. Nek karo pae apa? Layun neh. Wis ngombe wis. Wis ngombe kong, arep ngombe. Awar karo aku kan guyu. Wes diselimuti nek. Iku selimut ae. Nek kampungku ki ket jaman dhisik Mas, ora gelem nek kon guyon-guyon anu ngono ora gelem. Padahal wong urip bagio kuwi pek guyone. Lah iya. Ora gelem. Dadi ra Kabeh mikir. wis ora bahagia ditutup-tutup kan iso guyu. Ora Ora gelem Mbak nek Mbak. bahaya. Nek Lah wong ngedeng ora gelem guyu to ya. Terus jalan guys. Ya ngono kuwi. Itu. Gara-gara anu mergane ora seneng guyon. Dadi dan terus pinggir dalan jarang wong ngedeng guyu. Menang ae ngawe robot. iki
Kene ngomong ya kudu biasa, ngomong ngono. Yo edan guyu ya malah medeni wong lan. Arep mimi, Pak. Agek bar ngombe ora. Gumpene nguyu wae, Mbak. Rakyat kuwi mangu ya hak nang esuk. Apa itu? Tapi kan ngombe-ngombe kelempokan ya. Dengkulmu kena atas betas. Atas betos. Enak isine iki. Iya, dengkul. Di sini balon, guys. Lah mulane enak isine iki. Dengkule makne atas. Atas betas. Karena tahu pijetnya, Bu. Lah iki pijetne no. Sampeyan pijetnya nah, tempo. Semono ki nek pijet wong kesel karo pijet biasa beda, Mas. Beda, iki keluar yo nambani jopone kudu kuat. Ini ki nganggo tulung, ora men diplirat-plirit penting empuk. Mulane kan Sampai empuk yo ora marti sing mandurke dungane iku mang padha mbahmu umure 90 kemana. Ngene iki yo ditirakati yo dileki. Ya bener lho. Bakul Ilmu ki sing paling ampuke bakul pelem iki. jopone ora ke pijete. Bakul pelem sing ngajeni ra mbak ombahku ki. Iya, Batik iya. kaya ngono ki. Lah, Ngomong jaluk beras e digawani beras rada lele lho. lah Ya iya. anak. Kandhani. Iki kono ku pira? Wis rasa ora usah tuku. Lah iya. Nek ora iki peleme ra tak duwe. Lah, Duit ngono. Duit Lah. andi. Pantesan yo. makane kan Sekti baru iki. wong pijet kan enek sing anu keluarne iki, gak enek grup pijet tok kesel, ngono beda. Beda. Lah, Sing anu ke ilmune jopone kuwi sing nambani kuwi. Karena terus memang jangkanya juga beda ya, Mas. beda. Sing wong grup kesel ngono ki maksudnya ya Gus Sedelo. Soalnya sebenarnya diusap ngono karo balsem kuwi wis lemes kabeh wis rada kepanasan rada nduwer wis. Mari enteng ya awang kesel. Aku dhewe Tapi yo. nek keluarnya niki diusir oleh jebiar lambene. Yo ora mari. Kepanasan bae jebiar yang balsem. Kayak karo apa, Man? Minyak apa? Tapi Botin. Oh, tim krim. Ya, balsem, minyak pet, belanda layur. Minyak pat keluar dibuang. Minyak pet yang mau biar dari loro ke mari lho, Mbak. Apa iya? dibayai. Iya, biyen ki mari kang tombo. Ngerongah barang minyak pet jangan ini ketu. Nah, yang punya wong Jawa yang ngono kuwi, ngono biyen. Minyak kuwi Minyak digoblok pet. yo. Kok Nah, bocah saiki diguyur, tidak dibakar. Heeh. nek bocah gek dibongkeroki kakek brambang. Brambang. Jare angine metu. Nek zaman dhisik. Nomor siji ki ilmu menambani wong. Pijet sekira pijet bisa. Karena ora duwe ilmu, pakdemu yo ora mungkin nglakoni turut segara, turut Gitu. buntu-buntu ngono Ya, Mas. kuwi. Wong zaman dhisik yo Nah. seluruh ulama ki kan kerja Tapi yang sekti yo. yang jati srono to, Lah, wis iya. tak crito. Yang jati Lah sore srono. waktu tekan gunung. Lah Kidul. tekan nggon kene mangan kene iki kan dhisik nek begale to mangan nggon mangan ngendi yo nang. Iya. Nek kene iki. Awake dhewe ki nek talon owangan kono. Arep kerja esuk wis jam 5 to. Lah di anu pokoke dicekel anu pite ngono. Kayak barang ngono ki arep njaluk apa ngono. Sing nyegat kuwi ki nyekel pite sedulur lanang ki arep njaluk bensin kuntek ngono. Nggih. Lah terus dicekel tangane. Lah nek njaluk bensin ki arep sing arep kok nggo anu apa? Apa cangkemmu arep dinggo nyedot, dinggo nokne. Iya kita piye? Gek maksudnya ki terus si sedulur lanang ki pokoke diwaneni. Heeh. Diwaneni sedulur lanang ki terus wani sing wedok iki kon ngalih. Anu ngalih yo nyimpang wong ngalih. Iya. Dilawan Jalan. ya sedulur lanang. Lah iya. Kuwi si begal loro kuwi mang. Iya, kira dilumpur. Zaman biyen. Hmm. Zaman biyen kuwi. Dilumpurne iso to. Wong pokoknya wis pernah nggon ngeprank-prank kula ndonga kan lho nar. Iya. Dhisik sampe dhisik wis pernah nek begal iku. Ya yo pun delalake tek Harti iki turu eneng ngesrek melu warbali yang anu kuman. Begal nek begal loro ki nyekel montore si Sular kuwi. Kira sido. Ora
nyogur gelut kuwi terus kalah dhek lunga ora njaluk bensin ya karepe tok ya nodong ndak ana si anu kuwi begale kuwi kan jaman bingen dalan iki cek motor tunggangan heeh daerah tunggangan peteng ono kek lah ya daerah tunggangan kene lho Mas ora tunggangan daerah kene ngesrep kono daerah ngesrep kulon yang jaman dhisik iki eneng begale tapi wakone kuat lho durung mulane yo nah suroe to apa ibu iki pekerjane dupo kowe nah cerita karo aku dupo Mas tiap hari lah ya wangi kowe ngene ya ada aku panas wonge panas aku lha awakmu jin iki ke Islam gelu salat ndonga kok ya panas ngono aku kakek buwe anu dulung wedok ngomong aku adem iki aku iya kowe pegadruan wae kok ora adem piye ngono apa dina wiritane Gusti Allah selawat anu jidil ora adem malah buwe sing dadi srono bakal dupo dadi aku kepanasan wae kalah jinde deh iya panas sama saya kowe ora tau adem jare iki Nek dupo ki Hindu ya ya. ora ya Kristen. ngakoni mujo Ora lho maksudnya ki nek anggone wong agama ki Cina. Kristen kan Cina kuwi. ora Nganggo dupo. dupo ya Hindu Buddha Ya Hindu Buddha. Hindu nah Buddha. jane Kayak kudu dupa kudu sih, kudu agama deh iki lakoni ilmu gaib kuno deh senengane iki Iya nyatane sekolah nang. tak basa gaib seneng tak sing tak tambani iki dadi rata iki Heeh. basa gaib Kalau seneng wis umumnya jatah. Mau aku tekan. Waku Heeh. Tunggu kuwi nek. turu ae karo sing angker-angker kuwi deh Nah, turun ning kasur. Lagi aku enak, dijak, turun ning ya angkuran. maka aku pilih mendingan turu hotel aku. Masa pena yang jam berapa musuh lah, kan saya turu ning alas. Ya maka nak dirubung luwe aku. Ya lah, juga aku. Kasure aku bos. Nek gunung kidul kuwi lho nek segara enek sembukan yo. Iya, Jare enek watu to, watu Iya. bunder ngene iki. kan apa nek kedua nih? Kayak teruse kuwi iki turu ning nggon watu kuwi. Lah ngisore iki diklip ruwo gedhe ngono. Malah Iki deh. si anto kuwi. Uang ya, cerita. Heeh, cerita. Tapi rawat di deh, di kalau nih pulau gede. Ora mesti. Gitu Nek kan. iso ning lo gedhe ngono. Tahu yo kuwi. Antok bareng ya. Iya sih anto. Gula rumah ya. Iya, apa tuh terus lunga terus. Hmm. Terus lunga sih. Apa kejadian lah. Udah terus terus. Seneng tenan deh yang jarah-jarah yang sing angker-angker. Ora ngerti nek. Sing dadi seram lagi. Ora ngerti. Tapi reti aku panas awake. Panas pas sahur karo kowe no. Cerita karo aku panas jare. Wedi we karo demenku wedi ngono. Kalah, baik kalah. Kira jenis Islam kok kaya awakmu sing dupa ngono. Panas Mas, panas. Wis tak pikir aku demeng panas wae nah. Kok ditepas angin adem. Mungkin lagi ya panas. Tapi kira aku panas jadi. Enak nih. Wedi kira aku. Burine si Triyono iki jare ya wong Hindu lho kae. Burine Triyono iki. Wong nek Triyono salat gak doa ngono ki jare glodak. Glodak Ora masalah agama to kuwi. Latihan angkat lapon. Wong kono lho Mas Jakarta. Kan nek Perumnas ngono ki kan kene karo kono ngono to. Dulu mulane mah jadi cerita, aja ceritane agama. Ceritane dulurmu mau cerita juga. Agama ki sebenarnya lain-lain lagi ke segala ki. Maksudnya sing kuwi mau nanti Oh, sesular kuwi mau. Lucu malah ceritane. Kowe malah diceritani ngesah agama deh. Agama nopo kok ngesah aku tak kadang ngumpal ngono. Jadi ngaret. Tak guyon. Ya terus piye? Gayeng iki gimana? Lah anu, lah tadi kan pres ngono kurang-kurang. Iya. Pres ngono. Aku ini ngomong, gue aku dia mana kayak masa mana, walau itu cocok gue krisis itu, aku golek saya lagi tahu. Terus ini putra dia, cok, kenapa nih? Lah
Aku kayak ora percaya tadi ngono kuwi ora percaya. Mergane Gak ngene. aku ki kabeh ki salah lakone ya kepiye Saya salah marah lakone. jadi. Bisa simbah iki sing sitok iki Si percaya yang kuwer sira ya wis ora patekan. senenge karo kowe lho iku. Senenge karo kowe lho, Dik. Aku ngomong, Aku merumati keren enggak. Aku enggak. aku ngomong, anu nak klise seneng karo kowe anu kok nyeteri gula teh wis saben dino ngono. Kowe kok anu wetan kopi ngono. Tapi nek ning kono tenang isian. Ya mana upaya Pak. Nek kono ki kan wong do detil-detil ngono to, Mas. Iya. Nek wong kono wong tuwek-tuwek kono kuwi. Nek wong jati Warise Solo. tenan. Kaman-kamane kok. Kakakmu biyen kok piye kecuwile nglakoni? Ayo diku lho. Iya dimu kan. Tapi yo ke zaman yo wis rabi iki. Nek kalian mriku kakang, nek kalian mriki adik. Malah iya dimu. Anu Karo mbah mriku kakang. wis pokoknya wis rabi karo iki, karo si Harti kuwi anune pelancongan kuwi, senengane pelancongan. Iki ngajak aku. Ayo anu sura mlaku turun jalan. Iya, dia kesel. Lah sampean aku kok agak sak gunung ora wis kesel. Aku tahu wiritane wae ngono aku ning omah ngono aku. Ngelang-ngelang gawe kopi cedak ngono. Lah nek gunung sangu. Iya. Kecap lagi ya wakal, mlaku kiri nang jaga ngono. Ya kayaknya kono KIP ku ke betah lho Mas Kemal. Cak mlaku aku. Iya ngono. Lha nek mlaku ya kayak aku ngene betah ya. Males pilih wiritan ning omah ndoro karo Gusti Allah, adep karo pangeran. Sewenenge ra ora wingi blek koto nganti jam 10, Mas. Terus aku nganti jam 10 ngono aku rampungku jam 7 ngono. Cek ngobrol dia. Iku ngasih jam 10. Iya. Jam Ceritane ya Oh, kuwi. nek kalian jenengan ngukur aku mulai kae. Iya. Anu ceritane ya kuwi malah tirakat ngono. Turun gunung. Hutan. Seneng deh raja. Ya sekarang ngono iki iki. sak ngomongan. Seneng. Iya kita yo jagel ngono. Seneng nek sak ngomong ngobrol lah ngono ki seneng. Iya deh. Penting kan dinyanyi deh. Terus takone deh. Wis di Sewita barang ya seneng. Tak makan ini. ngajene nek sak pelancongan sak lunga-lunga ngono ki seneng. Iku jalane ngono, dia dunianya ngono. Iya. Iya dunia Wih, dia. gimana lah? Awak ora teko, Mas? Aku Mending ora mudeng arep pisan. nyandi le toko mang iki kayak arep apa to iki ngomong ora. Lah nggih. Arep nyang orang grujukan, walah iki musim muter jare grujukan kali wingko nang. Grujukan bu ngendi? Apa mau? Kenapa? Jangan mangkian. Apa Anu Karanganyar nih, harapan sire. Oh, Karanganyar. Iya, kayak musim muter yang grujukan berbahaya. Biar jadi bahaya tapi. Iya makanya dunianya dia mang kaya ngono. Iya. Iku dipijeti wae, Mas. Anu napa sing lara? Iya, tipis-tipis ben tuntas. Ya sing lara anu. Lara apa iki to? Heeh. Oh. Oke. Rasa kok nek dipijeti. Iya, cedera nak karo adiu. Kau perisai sambung kae. Heeh. Dunianya dia kaya ngono. Dadi sing jare ya kaya ngono. Seneng nyata nek gitu. Sebenarnya. Tapi saset dulu ya goliku kok. Sing anu, seneng basa ngono. Heeh, Sing seneng mlaku-mlaku. Iya iku kaya turun bojone yang naik angkot anak itu. Kalau saya tahu bojone bocah ini. Bojone Itu yang sing awan lho. surat di parane. Karo tukang terapi lho Pak Ude kuwi. Kayaknya dia ngono tapi yang gua anu banget ya orang kaya mengikuti jejaknya. Nah, apa tenang sinten deh. Kendel apa sih? Wah, lagi teko cerita wah, apa citaan? Yo. Pacitan kota Jawa Timur, Indonesia. Kini ya kayak wedi rumah Pacitan, nabar pijeti kowe. Panas. Ini sampai panas ini cerita dah karo awakmu. Mboten kok. Panas. Aku ora ketemu Mas mulai wis bali. Tak tambani panas ngono deh. Oh, si Hardi ini kok panas loh. Iya. Ini tak tambani kowe asam lambung.
Dadi beda anune. Apa Mbak Hati iki ya melu. Beda ilmune. Sing wedok apa ya melu, Mas? Melu iki. Kalah sarane. Nang ndi iki melu arti iki. Iki piye to? Aku kira patah iki. Asam lambung deh. Kita tambahin ini Hmm. panas-panas. Tapi ya supaya enak. Aku ya telepon, mau telepon dek surat. Telepon apa Dejar? Iya, Mas Ram. Dejar. Seneng saya ngobrol deh. Dulane yang aku mas, iya, mau jalannya untuk tunggal kemat. Nek metu tunggangan cedak, nek metu dalan raya adoh. Tanjakane. Oh, tunggangan yo ndak rawani yo ora Wedi ya. wedi. Aku nek lama tuh kene Mas Nawangan. Nanti kuwi kok Ngati rojo. sembuhan. Sing gue ngendi? Apa nek tadi? Sengon masuk enek. Sengon lurus Iki prakira ana sebesar bang. pinggir kali. Nggih, Oh, besar. besar. Anaknya Adi mantu. Arep mantu anake. Untuk cedak ini. Boto. Boto. Jadi ya gue seneng orang. Pak siapa sini? Sularno. Adimu. Adimu ya? Adimu kan kamu? Adik. Wah, ya kamu sih. Neng kono Asline nek Jakarta. Pas ndelok kerisai kowe ngarit. wedi ya. Arep ngomong. Terus mau ngarep dirampak. Ora wae. Jokone lemari sak lemari. Para mas nak butuh keris ngono. Gah enak. Wah, kok gua senang. Tapi buat dari kerisai kan jalannya main. Sengon lu. Biasanya nek ono sengon lungus nek jembatan sembuhan apa ya sembuhan kanan. Iya. Sering yang simbuan wae. Ya nanti. Enak. Malam surau orang melakukannya kono Gunung Kidul. Iku sembuhan Gunung Kidul. Kono gun kayak nang Nawangan. Kono enek Mas desa jembatan sembuhan. Sembuhan iki ngono kidul. Tapi termasuk kendel ya. Nah aku wakal, kami tahu loh ya. Lah ya. Itu gunung. Kan zaman pertamane dhisik ki wong gunung sembuhan ki do kerja nyanggone bapak kuwi, yo nyanggon aku yo an sing kono kuwi tukang kayu, ngono kuwi tukang graji, ngono kuwi to. Lah kayak barang suwe sayane suwe ki kenal. Kuwi ki omahe sembuhan si kuwi mang. Lah terus mabar nyang omahe. Wong pojok orang tuh. Ya terus. Si seprene iki pun dicek ora si wong gunung kuwi. Ya mabar nyang omahe kuwi yo an. Rapat no. Rapat. Ini Mas. Ya rapat no sakuat no. Loro, Ya sakno mo, sakuat e lho. loro. Tambahan iki. Hujan ini ya. Ya ini nak terlalu main cerdas, kan tak guyoni wae adim. Pinter ndak ke? Cek lawak sisa. Ini terek mana ya? Dhisik iki pupane iki yo Kiron ya Mbak Jawa Timur ya. sapa? Kiron. Iya, di sana. Betul. Tapi yo main plek kuwi. Bukan enggak naik. Rit. Ya main plek bisa. Nah, ini di sana. Terus saya motor iku Mbak. Bisa.
Iya rasanya. Red, tugas nih. Red, masuk. Batangnya pijat. Betul, Eh, terasa. tempe lah. Pijat pura. Emplon. Tapi serapat loro emang bisa. Jatuh mana? Kacek. Ada yang tapi. Nah, bukannya ya. Nggak kena. Gitu. Iya. Tentang setitik. Ada yang tidak ya? Titik mana? Kosong. Titik mana? Demene jan ora krasa lara lho, Mbak, Mas. Bar kecetet niku, ceketnya terus poting, ngoten terapi. Ya iki tek malah krasa lara bingung ngadeg iki tek lara. Nek dengkul kuwi mangki. Tiga. Macamnya. Nah. Tiga. Ini kon kate. Petangnya, tiga. Prasisannya ya. Depo, anggotanya kan katanya. Ini tunggane orang sekono, jae lah. Bu. Ya apa? Dikenal sehat ya. Tapi lagi karo kempas lumayan bareng. Heeh. Amit nuwun sewu amit. Iki ditutupi. Amit lho, Mas. Iya, ditutupi. Kue Mbak. Itu napa-napa. ditutupi. Mbak Nur. Iya. Meneng ae ngoten iki. Oh, itu napa-napa lagi. Apa-apa. Meneng ae. Bisa nutenge bodong. Nah, aku dulu tepuk keri wis ora nek aku megah. Pinggir enak oke. Kok kurang ambekane. Panas seger. Keren tuh Keren ya, Mas. biasa. Keren. Apa biasa lampu bareng ora? Sithik lho namanya. Iya. Asal aku. Kamu kaca tadi, dijalankan. Yang iki ya? Enak, beda. Karek kleke. Gimana aku teklek ya? Piye? Atau diklek? Ya angkat ngene nek tidur jadi iki krasa mak sakit. Iya, atau diklek bahaya. Kita dia dari gelap tuh mana ya? Ya. Ora masalah. Rasa. Jadi teh panas, Mbak. Guys, Ya manjine mak sih sampun kok lereng. doa.
Lah dhisik maune kan lemu ngono iku. Lah saiki saya susut ndak wetenge gede. Tapi ambek aku penak gitu. Terus setek. Tapi ra loro to sikilmu pisan. Iku nek ndone iki bisa langsung Kurang tegluk. terus soal anu ini. Ya sesuk alhamdulillah esok kayak mari sehat. Wah, ini. Khusus penak. Cukup banget gitu. Saya solong ta. Marah tiap kan gini, Bang. Ora ngerti lho aku kono nek ra rene ngono. Nah, ate mbak kemarin ngomong mak rene ngono. Harus kurang ya. Terus marane ngono ya. Heeh. Nanti ya. Nek ngalas apa, Bu? Ora. Mas Arno nanti nyerah ini lho. Nek menurut kuwi nek serangkong nak pijat. Apa? Bu? Pijat. Apa? Empuk. Pacitan saya rame Mbak Muhammad. Nah, kesehatan enak biasa. Ngendi? Ada. Nah, kene malah ibu. Jalan muda-muda seperti saya nanti itu. Apa, Mbak? Aduan itu loh. Oh, Nom-nom malah ora semangat. Mbak Oke, boleh. angele era udah dijak ada. derak gelem. Apa gene nek sing nom ayo dijak dong. Foto ngopi. Itu ngopi. Gene kafe. Iya, tapi topi ini. Oke kafe ini kita saya. Nasi. Terus terus. Ya, rada serangan ta. Aku tak ngerti. Iya. Dengan promo kafe sama wis beda cara saiki wis beda. Ora kuat kafe. Itu anu sambil suwe ini. Aku telah. Apa? Minum. Apa, Pak? Sarimu sendiri. Mbak Dalu. Bekas doso. Oke aku anu. Oh, iya. Nonton TV. Lagi nonton TV sih. Apa yang mau biar neng? Hah? Bayar mana? Enteng. Koyo ya enteng. Yang gue ada perubahannya. Wes kan udah masuk iki. Maksudnya ada perubahannya. Nek nek pinggirnya niki to Mas ya. Nek di keluarga iki Kok teh kapok. Kita kapok. enek klosone, Mbak. Wes. Padang. Tisu kan lho, tisu. Iki pun. Wes yang Ada jero tisune. Ya, ya. Loro yen beres. Ya, ya. Nah, kok
Bebas ngantuk. Ndelok TV kabele. Ojo, nyemplung anu. Oh, nyemplungnya anu ya? Iya, Ganggu ya? ganggu. Iya sih. Iki wis fokus nonton. Ganggu ya. Iya ganggu. Ini seneng iki tumbane kucing. Sing yang biju wae. Kan bayarane gede men. Bayangkan bayarannya gede kok. Sing bayar. Kasih bayar. So, sing bayar. Lah nang ngerti kok. Saya nenggon apa iki jenenge? YouTube itu. YouTube ya. YouTube ki wong do delok sing pengen aku. Oh. Sing iku konten sing enak. Sing pengen apa? Do arep pijet-pijet kuwi. Sing do pijet-pijet kuwi gak do nonton carane iki, carane iki. Lah ku kondo. Enak kono ya melu kondo. Iya. Heh? Heeh. Ya Allah wis dah aku ngomong. Lah ora batinku aja ngomong sing bener ae. Lah aku ngomong apa? Ya bener. Ada apa? Ya wis dah aku. Masuk ke YouTube. Ya kumo apa? Jaga kok mak mesti Mas. Ya bos itu garapan rampung bro. Mau yang matang itu mau gemuk itu. Lah jarene aku mah kan ceritane sular. Apa Masih apa? imang. Ya, Aku ingat cerita toh. itu loh. Ya wis cerita kuwi hiburan. Kerisnya kan gorengnya itu. Ora gelem wong wis kok kene kok. Kamu tahu diri yang kerisnya? Iya. Pernah sorry. Sekompene bae. Tombone bapakku ki sambuh, Kengene buyut. ome buyut kono. Kerisnya. Heeh. Ora sambok kare pira ngono sambok. Ya wis gawane ngono. Oh. Kowe nek nggo ora ana kudu semplet kok ning ngger lho. Nek ora nabi, ora dokter kok ning ngarep. Biyen jare geblodak. Di kok ning ngarep nggon klambi. Kerisnya. Ibu kan ulah nang hotel tikus kan. Mbahku ki yo wong pinter lho Mas. Iya. Tapi bisa buludak itu piye ngono. Oh, oke jare biyen. Oh, tidak nek ada dhewe no. Iya, tapi Buludak biyen buludak. jare Kok ning nggon lemari kok perang. Itu perang deh. nek jare sak bulu jare lho nek cerita biyen sing sok turu kan sipur karo istri karo adik. Saya perang dengan wedok. Lah jare iso perang ngono jane. Biyen sering yang mbok ulung. Oke Mas, kok do turu ki go ulo-ulo. Adikku karo sing wong kula dhewe kan biyen. Ulo tenan. Cilik. Kula tenan. Zaman cilik. Masa lu ada ulo? Aku ya ngumpul aku mau ibu. Dan dhisik Dhisik ya? saiki sore. Zaman dhisik mulane mbuh iku apa iki? Kadang sore nek ini sore. Aku ya ora mudeng kuwi saka apa kuwi. Lah kuwi digawa Mas anu barang menar. Mas Yanto jare didol. Mas Yanto tidak. Jare didol. Nah, apik kok. Jare tapi yang itu Terus ya apik kok. tapi yang buah aku ya. Bisa digawa Mas Yanto. Zaman itu ro sipur ngono ya mbok jare Jadi mau juga ini loh Mas, sapa sing belum merpati ngono kan. Baik kuwi. Terus ini. Aduh ya. Ora kuwi kabeh arep. Kabeh arep aku ya arep kok nek dhewe ya. ora Wis kepok ya Aku plak. semua aku duit ada aku. Wis rampok. ora duit mau nek mau kena Mbak Nur kae. Aku ora kena duit. Iya. Aku semua aku makanya. Sodong wae duit ora terkait.
Tapi diudani wae. Dan wong ini malah seneng Mas. Tanduran kan kebajikan gurih. Aku nek Nek gede kan tanduran malah rusak. golek udan gede mendung peteng kene nak angine kae aduh. Kene oglangan. Biasanya nek yang kata hutan tak oglang. Repot. Lu nek pikir gede mbok pasti tanggan enggak. Mau minum Jawa itu. Pas kita beli kita makan. Terang Nasi Jawa itu malah nono rojo nih bang. Nih, yuk. Nanti nolong Mas. Seluruh. Ya. Yang sama urat kalau buku itu. Keluarnya dia pernah sama urat buat dia. Jadi emang kacang bukan ngoten sakit. Loro. Gini nomor itak yang gini bang. Aku dia masaknya jadi kacang guys. Tampon Mbak yoan. Gini buatan kata-kata dibuat, tapi nek kekataan sama. Ini masaknya Asam oke. juga itu teri. Juga bahasa nomor asam uratan. Belum bukti loh. Asam urat kan untung-untung ngoten to. Anu nih Mbak, kon Untuk apa ini? Enggak Oh, untuk dia berarti- makan dia sakit. kaya sibuk ini jauh mau Oh, Ora bengi iki ngomong gitu. Heh? Ora bengi rek. Mangane cocok doang. Orang nek kuas ngono gitu. Kudune mangane disire. Santen jera itu ya tuh, Mbak. Bisa aja ora itu ora oke. Aja terlalu kendor. itu udah kono nek orang asik. Wah, itu ya lara ini. Terlalu kendor. Ora iso mlaku ya Itu ra. Saya iku lho kok. Situ ada obat tuh biasanya. Tapi putihnya kamu sok nak Iya, Bang. Mangan doang sobe ya tambah. Itu sing ndi? Ya sing mbok adine nek ambek kowe lho. Pulang mriku. Padahal kamu beduk-beduk ngono tek nakmu. Nek aku piye ora teh, Mbak? Ora, anu arep-arep kae ora. Ora, pintu ora. Ora ngabu, ora ngono. Ini turunan tempoan ini. Bayi, kok bayi. Aku jadi dia tahu Mbak Dengkul tapi hilang diri. Sire orang. Mbak hilang diri. Makanya Dengkul ya mau. Nek aku nek kacang ki anu, Mbak, nek anu apa dongso ngono ki jarang. Paling udah nunggu suwe. Dekat Dia pulang dulu. ini. Oh, Pokoknya sakit nek suwe dia. oh Mbak nunggu suwe ini kita dapat kesempatan kali ya di sini nih. Ini Nek tinggi sujud ya ra iso lho, Mas, kok ditekok. itu sakit nongkrong. Lah nek kalau nek salat teng ngambil. Cuk ngoten iku. Sing nopo sasang uratan pinter tuh ada sombien. Asal ora kena di Ini makanya memang ya aku mau Mbak disirek. Iya, apa nih? Pakai ya di opop nih. orang dulu Mas. Lalu pakai mau Oh, gila. Lara tenan ya dia. Mati, wite loro mati. Ini kan mati wae. Oh, iya. Wong iwak kene kok mati. lha wong nek aku ki nek panen Mas ora tak dol. Ming tak kek dulur-dulur kuwi Mbak. Buran. Nek panen. Ora tau tak dol. Lah nek sepek, sepek ora payu. Pas panen berapa Nek pas panen ngono kan ora payu, Mbak. Nek mun tak pek-pekne wong-wong ngono kuwi. Tekan sedulurku mesra ngono kuwi. Adikku kadang anu ijekno aku arep mulai. Dadi mulai bawa sak mobil petetrok.
Ya kan terus enggak sing loro mati karo sak usahe. Sak mobil ini petetok. Nek anakku itu gini, pas panen ngono kae. Iki elek kabeh. Lonjor nih. Iki petelek kuwi iki. Pinter nih. Nggih, sebutan iki. Ora jadi. Iya rasanya. Gitu. Ora dadi kuwi iki. Betul. Biar sing rowe tekek-tekek sing sawet juga diekoni apa. Yang mulai tidak siram kabeh, Mbak. Telat nih ya. Aku ngoncai pete iki Mbak ngasih rolas plastik ini kilonan kae. Rolas plastik lah ngoncai iki. Masana. Lalu kasih kirim kan, Mbak. Kira Wis kasih sekuat. iya rasanya. Sampai. Kira mana? Mireng tan. Ya, mudah. Ijek kok ngoten. Aku Maju mundur. Kobah angel ijek kok muter-muter wae. Berputar. Saya ketika gue tuh mandek di cucu, Mas Putra. ada cucu. Arises. Iya pengaruhnya kuman. Jangan lancar, jadi warisan sedikit. Lancar anak sampai cucu. Ini iya lagi sudah ini ketika ireng-ireng nih. Yo, ya abis sudah toh. Ibu mani namungan. Aku biar tahu Mas totok darah. Sing dianu ini gedale ngucur kan lho. Iya, Nganggo apa kek? bekam. Bukan bekam. Ya. Aku wis tahu bekam yo an. Di masa dicucuk tuh ngono ki gedale ngocar ngono lho. Heeh. Apa sih jenenge apa ya? Terapi apa tahu aku ning Jakarta. 2 kali apa? Itu ya rasanya. Padha wae. Cuman aku dianu pas posisi iku apa ya kan sakit pas posisi sakit apa ya kan. Aku jeneng garmen. Sek paru-paru apa ya kan biyen posisine pas. Maune saurunge iku iki ora ngerti nek ndek penyakitnya barang kuwi terus ning dokter Ini kapan? konongsen ketahuan ya itu 6 bulan kok berapa bulan dia berobat jalan Penyakit kuliah. penyakit kan enak ya itu kalau garmen nggak nganggo masker ngobras ya wes kan 6 bulan lah kurang bulan kan Oh, kayak di mana ya? soalnya dicokan mobil sih lo mas nggak usah rumah ya mbak Yo masuk kan. dan aku dana nenek dindi Lah aku ngaku jalan lho Mas. Penting rumah. Nek mau beli kayak engko kena dinggo golek omah. Kok ora nek kok mobile kena dinggo golek omah. Dari di bensin. Sebenarnya lu tak ikut bensin. Ya Allah, lane nyelurungi Nah iya nang mobil mereka. Mobil yang kayak misalnya bisa long telu atau papat nganggo mobil. oh Bensinnya 100 saya minta. kontak Mas. Minta kalau betul. iya sih Lah kok nyang rene dadak nyanyi romo-romo. Kudu karo nek kono lho. Rene ron. Saya mau kok kapan? Ora Mas sekolah sampean ki seneng rono anu, rono-rono. Lancongan. Kayak arep rene dadak minggu sik nang anu. Anu ki Mas, anu Mbak. Kono ki Mbak. Jalan duit iya. Dari duit jalan apa? Dringo. Lah rene wis tekan, kita tak ngulon sik. Ora. Banyak piye konten, kayak konten. Lah ya dadak nang diriwoyo sik nang Nek daerah ono diri ro Mas konten. Cek ya enak beda kesel. Terus selera mama aku rasa aku pokok itu. Lah ya nek daerah ono di konten
Jadi mobil kelas Iya. itu ngono ki. Bakso kuwi lho. Gap-gap kuwi apa? Asgap. Basgap apa asgap kuwi lho. Sing anune viral S3-ne S1 e. Kira ora pikir sak bare ya. Kalau kiri kabupaten ini reti ya. Yang kabupaten. Iya. Kayak kabupaten itu kabupaten. Iya kabupaten ya. Bakso basgap. Kira apa, Pak? Anu Mas. Apa? Nang kabupaten. Mbak ini. Nah, aku kabupatennya Pacitan sejarah ini yang orang kiri. Iya, Aduh, ada. masih sejarah sanggup. Kesel aku barang iki kesel ora sanggup koyo orang pokok. Lah padha karo nang Pacitan, Mbak, nang Wonogiri. Solo. Ini Solo. Kadang ngasih bokong, ngasih emar, ngasih Iya, anu. ya Solo nek sampean ki. Aku bandel kok kayak bandel. Duduk. Pacitan Solo karo Pacitan Nah, aku biyen tau gak Kene Mbak, nyang- zamane posisine rame-rame wong do mudhun nganggo motor kan. Aku nganggo motor lho bapakne jemput. Ora sanggup. Bokong nang Jakarta. Iya, lah punya Jakarta. Zaman anakku cilik jek siji anakku. Kalau kebalik, Nang Jakarta ki anak-anakku ki do motoran. Iya, ini. Kan zaman kan ruwame bulan kayak wong mulai nganggo motor. Dulu aku bola-bali mbak mangan. Sanggup bokong juga kadang ora sanggup. Jalalah aku bojoku kan mulai kan mepet. Wis arep lebaran dadi Oh, nyantai iya. wae. Motoran. Motoran ini jalan ya ngetet. Bebantang aku bakat cilik iku. Gek bareng-bareng, Mbak, anakku loro telu ki do motoran. Pokoknya zaman dhewe lah anakku sing Kan cuman anu jek do seneng-senenge. Do kan sing do motoran. wis 20 tahun yang lalu. Aku Mbak Ondal wae aku. Pernah tekan Wonogiri lho Pak Ondal. Ya tekan. Iya. Melaku lah zaman biyen cilikan kuwi melaku Mas men. Kira jam ya nang Pak Ondal. Nang Wonogiri. Paling kene batu. Bulan kuklan budal. Kasih ra umum. Awake atas. Ya kuarta roe. Tapi kan umuane kae. Enak lah, tinggal suara dari. Enak. Kaya wong karnaval zaman saiki. Iki tak nek iso dek iki ora iso, Mas. Tuh, tinggalnya Kudune ngene bisa. terus. Tuh. Namanya piye? Kan Mbak kudune ngene. Heeh. Lombo ki. Heeh. Saiki tinggalane wis iso. Tuh. Kan tak sithik Di ngene. silo Ora iso. Nah, jadi ada sila. Wah, ini bisa ada sila. Ini ada sila. Ada kondang itu. Ada rumah kacang. Ini mau dengar. Kacang wis jeruan. Seruan ki lek wong masak dibakar kok nek ora rasane ya kepengin. Tuh hati-hati gak boleh lembut saya tua sebenarnya. Iya, malah penyakit. Ya diganti ndak. Seruan-seruan. Kendor ndak poyo kuwi loro kabeh lah bodoh. Cuma ndak poyo. Ndak kaya. Mending aja rata-rata itu ra apa-apa. Lihat. Pijet Kang, udah naik pijet. Aduh. Kewenangannya sih kira kira Gus Lancar. Biasanya Gus Lancar lah isa ya. Iso. Eh? Kapan? Kenapa orang ditekoki bae? Iya guys. Proses piye guys? Sehat. Amin. Nanti nak mau kan ya ke pasien. Terus sih buka praktek. Boten. Oh, tak kira ulang praktek buka. Dadi sing anu kenal-kenalan ngono ya, Mbak. Dengan kulino. Juga protek ya
Bayar ya mas tuku anu nih kan. Pelang, langkat. Aku sekian ngono deh. Aku pelanggan yang TikTok, YouTube, yang Facebook malah. Jadi golek nang kono. Ning kono karo nonton-nonton kan semua aku nomor iku enak. Oh iya. YouTube, Habis. pelanggan yang kono kuwi tapi kok puas. Ora ning tangga dhewe pelanggan. Kok Mbak? Masalah. Kok langsung gitu. Oh langsung. Jadi iki jek menang Mbak batu kita. Apa? Wong rambut. Pijet-pijet kan, udan-udan penake pijet. Banduet. Banduet terus aku suruh. Aku atas pun ya punya. Bang mumet ah. Mumet iki lah. Jangan. Wis mari. Ora ahli mana ora sering iki momen. Ya gimana dak kena anu iki. Kipas. Heeh, Biar pantulan jenengan. kipas. Berapa kita mas? Ora tau kipas Mbak anu Ya, kipas. kalau nek ngetos kipasan bentuk kipasan be adus keringat. Panas ini. Oh tahu. Apa lagi Mbak saya lakukan? Buatan Pada sungguh anu bosan ini. Panas sungguh mas. Kayak kiong ini. Aduh, saya kena duit. Oh, aja pulang wae, mikir ora pulang. Nah, ora pulang apa? Ya, Pak. Mana pola. Oh. Apa soalnya? Ada isi dari atas. Isinya balung iki. Isi dari balok lah nenek. Isi dari balok ya. Balung iki, guys. Ayo dibantu like subscribe. Bantu like subscribe yuk. Nah, tuh tenang tuh. Ora tau pijet gue. Oke, guys. Ora tau pijet sampean. aku wis suwe iki. Kapan ngono pijet kok? Ora tau sih. Ora ya tahu pijetnya aku ya. Kuat bisa sampean. Yo, iki wae alam masalah kuat iki to. Buktine kowe kuat ngono kok. Apa keseruan ini? Eh? Bang, bayi, ora sing bawa kowe bulimbuk ngene. Gede bulimbuk ya. Ayo, ale. Jawab aku ngira sing mirip orangnya sing kayak bulan kayak Awake bunder kaya ngene kok ora kuat karo tangan kita piye. Piye? Masa karo tanganku sitok wis sambat iki. Kadang-kadang pijeti bulimbuk ya sahabat ya. Ini demak ngene ora seru sambat ya. Apa abot nyono tanganku? Apa? Jadi ngomong dari tanganku abot. Lah ya apa? Lene apa nih tanganku abot ini. Jadi ini mau mapleng uang ngono langsung geblak Mas. Tanganmu ya abot. Apa Pak? Sek, dilit. Kayak jeruk kelan. Kelan nasi, Mbak. Gue jadi pisutnya satu kelan naik Pak. Apa? Ayo apa? Ora apa. Lha ora apa-apa nek celuki. Jeruk Nah, kelan. aku ki yo Mbah, anu ki lho Mas. Ora apa ya Mbah. Adem begini. Adem Pak. Turu sik, engko langsung ngantuk. Aku kira wong rada ndelat kan. Ya, cara pujian kira langsung ngantuk. Oh, apa ya sakit. Aku mikir aku ini lagi sembunyi. Suwe dia. Pamer. Oke, kesana sudah siram. Betul. Kamu betul. Mumat, tenang makin ngene. Saya bilang. Iki silang. Ning kene dek lara. Kaku. Mentola-tola kaku. Iki wanteng to. Kan lemes kaku. Nah, tidak kaku sering darah tinggi, bukan darah yang mandek. Nyataku nek iki ndek wingi ora. Bisa terus berarti cetak normal. Status. Oh tanggal 13 Papat PP. telu. Satu papat telu. Apa Pak? Ya nek dari telu.
doa doa Liritan. nggih oh kadang anu iki tak suruh ya apa ora aku doa Aku kenal nama ini. Utang guys batu dia terus sih. Batu warna kiri Jawa Tengah dan Kali terus beres sebenarnya langsung kakak. Nah, ini awet ya mbak? Apa putih? Pintu awet. Ya beta kan terang. malah orang anu. Ini pergi menpon. Mbak, Mulai kok. kalau pulang kono ke omah iya nang kasure. Mulai yang mulai sak terangnya. Nah, tinggi ya. Kayak kok tekan omah rek blek ya, Mbak. Anak kembroe pro mantau tembus kan gitu. Itu layu. Nah, iya mantau. Ini terang sih. Milah ora Kalau kali turun yang cakro, mungkin berarti kok gitu. Takut. Persahabatan. Ya cakro pinggir biar nulis kadang ngantuk yang udan tuh biar itu kan. Itu sampai Mbak. Tunggu. Iya, nggak ada perasaan tuh. Ada tau anu dalem iki pantitan iki. 2 jam. Kalau pulang ke kamar Bapak, Kurang lu mulai sama yang lain. yo Allah. Terang. Tenan kok kono kamar Kono Bapak lagi karo bajumu kabeh. kene gamis. Nah, Bali sesuk sak anune besok ada ketemu ya. Arep konten ning kulon. Konten apa? Iki wis konten iki kuwe. Sinetron pira upah pat alhamdulillah matur nuwun dengan sehat wong papat. Amin. Katungan rezeki kata tambah barokah dengan sarno. Usahanya sukses. Amin. kakak. Suka Bermawon. Bermawon cukup pulang. Kira bagus. Nggih, enak. Ya, kalau gue sulit tahan. Tah masa aku nek lungguh ternyata. Nek butuh nek lungguh ki depan, nek gene arep ngadeg. Susah. Dadak berangkang-berangkang. Serang kan alat ya guys. Kedua itu. Serang langsung. Aku kalah nek lomba karo kono. Kalah ini ya. Ngopi-ngopi kan lo guys. Ini pijet-pijet. Monggo hawane ustian iki pijet enak ini. Terus naik. Awal murah ora terus. Masa seru yang bikin saya ini berarti di atas kaping. atas paling. Kalau alam atas ke sih. Rezeki aja tunggak sono keling. Sono keling. Katu, awak katu. Awak katu. Enak dah. Sudah loh. Sudah. Terserah semua. Iya kan tuh. Enak pada dalam bicara. Ya, Jadi sopan asake coba nih. perubahane. Tiba di keplai. Keplai ini biar kabeh. Lama, jam, ayo. Iya saya langsung. Dimana untuk orang Akhirnya pijet patang jam tak lemes. Akhirnya di keplayan nih suami ini. Suti biasanya 4 jam. Jam 6 jam 6 aku nek mangkat
Rono ki jam setengah 5. Aku nek tak rono ki. Kami mau sore. Subuh. Di subuh. Kayak jam 6 ya, Dek. Buka. Buka. Jadi lo buka ke jajan Lah, nomor terima siji nomor kasih. lima jajan mbak. Anu ini. Anu. Oh masih antri ya Bima? Antri, Mas. Bendera antri. Lah ra dhisik mulih ya empuk. Lah ngono ki do nggo mobil ngono lho, Mas. Nggo mobil gak rombongan. Jadi keplak iman. Ya kuwi. Lu aku kurang ngerti aku belum tahu melu. Lah iki lho Mas. Berarti ini dipijet tenan lho karo aku iki. Pijet tenan jelas. Bapakku adikku mulai tambah lebaran. Sedino anu ora sedino anu. Ping 8 gak terus Ping 8 aku yo ping 8. Sing aku. Lah nek bapakmu diterapi aku ora terapi. Mbak anu adimu bengok-bengok. Piye? Kudu, si mbak kudu terapi. Kudu. Si mbak kudu terapi. Ada mana, Bas? Apa nih, Mas? Kono. Ya Allah. Sing kita ayune. Sapore wis ana karo artis wajiban. Iya, lah kan. Opo ana. Lagi skepen. Di Jakarta kami sepeda harus Enak. enteng guys. Enak. Gue itu petang mulai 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 hujan. Dari terang sih. Terang loh, Mas. Menurut kene ae. Ya mulai. Balik saat saya Nenek iki mesti roto iki. Foto barang hujan. balik petang balik subuh. Ya sembarang. Apa kadem iki? Itu tak pijet yo, kan rasa sik. Engko sik lho. Wis sing kanten iki. Kangen. Iya ya. Kita tak pijet yo, kan rasa sik. Terus sik iki lho. Apa njaluk anakku wedok kuwi lho? Ora kok ngerti kok ayo. Ya, Lebar mimik to. Kangen biasa kok kelon iki manja. Lebar mimik. Ya ora wong aku nek ro setengah 10 nang amben. Dikeloni manja. Aku anggar guys. jam 5. Jam 5 nek dengki eneng kene Mbak aku bisa. Ah, tenang. Nenek minggu ah. Hah? Tujuan kita ngantuk. Lah aku nganggur jam 5 kae kan nonton PCTV. Ngasih jam setengah 10 akeh. Sementara ini alat tuh itu loh. Alatnya ibu itu loh bu. Karena ini kan ibu. Itu. Iya. Iya. Sungai ini kan. Hewan tuh ini. Santai kan? Mbak itu masuk. Di kulkas Mbak sing dingin Mbak. Air putih gue serah dingin. Ayo dibantu kakak penanya. Rasa minyak urut. Mas Aris piye kabare iki suwe? Gimana Mas Aris? Kabarnya Mas Aris? Sini. Mana sumut adem ya. Aduh. Ngantuk-ngantuk ngejri. Dengan dua adem ngantuk-ngantuk malah. Bikin gue selalu lancar keren bilang. Lancar. Mas.
Enak lah lu ya. Oh, orang judulnya aku malah. Ini ternyata apa nak? Yang biar luas aja. Hutan guys, sama itu hutan pura. Aduh. Mama. Jalo apa di kuse cetak benak lagi. Sebenarnya jalo kelon. Biasanya mau keluar lho. Kademen wae barang gromes ya mana. Ya Allah. Oh iya, ayo. Apa ta Pak Dawo tak sambil jare arep turu. Landia tuh. Apa mau tak sambil arep turu. Anak saya ini ada yang dagel ya. Ini kan saya tinggal Rais sama saya. Kami. Apa? Saya terus kok timbang mang. Mendingan mang ya. Mas Lore kan menang bae. Apa? Turu. Kayak iki kan wis meliler. Tuh. Lah ya Dia apa? hanya wis meliler. Aja turu. Bahaya. Turu. Lah Pak kan jaluk apa? Hah? Lah ten jaluk baten lho ning ngarepan kuno ketok kabeh sik. Ya Allah, Bapak. Urung rampung iki lho. Iya kateng Kong. Terus siap kelon nih. Benar, pokoknya enak. Lah wong gorene ngesot iki kabeh ki lho kan kaya ngene jaluk satu. Aku nganti gelar mumet iki. Rampung ya urus satu. Pak Esrekan kan. Jan belok sih. Mau kemarin belum 40.000. Nek ora 40.000 malah piye ngono. Ini lagu Aku ya jadi. tadi siji, Mbak. Ya bener lah kamu tidak mengira gelem dong. Pak ini iki wis jalur batur berarti. Piye ya. Ngarep pipis, arep ngombe, arep ngono. Terus bumi ya mulai. Mboten. Awan anu santai kok. Nek awan kan turu. Awan kayak tadi Bisa metu. walian nek awan turu nek wengi ngene iki melek. Saya tadi walian. Engko sik Ya gue cetak benaknya otote. dan anu sik kowe iki. Kene nganti Engko sampai. sing ngurusi aku gek nek aku mlaku deglak-degluk kaya ngono ki apa ya mesakne kowe. Besok ben diantar mlayu. Lah iya aku gek ngurusi kowe nek aku enteng lah. Penak. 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 Ora bengok-bengok. Iya. Lah nek wong anu Mbak deglak-degluk karo ngono ya nek aku gek bengok-bengok. Emosi nih. Enake lah iya. Dia nek tuku lho jowo. Sambil lengek jane. Sopo? Ulem entuk ulem ki wong sambil lengek. Kulo jowo sing aku jagongane Dedi kae. Apa? Kowe melu-melu nyawu. Pak Dedi po cedhake Pak Pendi to. Dedi sing ngajari hadro. Oh, ndak iya. Sing aku jago lawan-lawan kan. Sing kancamu anu kuwi, pelatih iki. Utang guys buat Iya, utang. Misalnya dhuwur sih, Jawa Tengah. Kebuwet teng iki. Dan mulai ora iki. Makasih yang sudah bergabung dua ini sehat dan saudara yang berkah. Amin. Makasih dukungannya semuanya. Salam sehat semuanya.
Iya. Tapi tetap beda. Alhamdulillah. Rasanya beda ya. Pun bedane oke. Enteng. Enteng. Pastilah. Kalau dibenerin kok nggak enteng ya gimana? Pasti enak. Dulunya, wih kok sudah beli banyu sih. Oh, sing Isi kileng itu jadi ya ikan resep. Joko nih barang ya kan resep. rages maksudnya. Serasa adus kan langsung turun. Besok tangi dibujukan air adem dingin. Enak. Banyu anget. Banyu adem. Oh, banyu anget. Ora tau nang banyu anget aku mbok esuk ya biru-biru nang Biur. banyu. Enak tenang ki. Anget. Enak dibaturi. Wis jelek batur. Jadi aku sering baturi aku mau ben mriku kan. Niku nggih. Kowe to, nggih. Pino kok. Sing siji sok mulai sok ora. Sing duwe iki nek minggu mulai enggak. Kenapa di wae? Wong diri melu bapakane. Kok nek mulai iki turune karo kuwi. Ini aku pas nyobat mari. Enak salve butuh kok ngendi mbok salve mbok. Kan nek lo kan. Enak mbak Cuma cuma yang terlalu pukul-pukul. Terima kasih ya sudah hadir di Sosial Malu Media. nyampe ini. Terima kasih banyak. biasanya anakku wedok rumah. Terus kedene ompatan buat ini. Besok kuping. Oh, mulai mulai sih. kan terus pukul agak pukul. Apa yang kuping bang? Lepas dalam rencana yang masuk kabeh curai. Duar. Ciputan sak sirah-sirah. Murah gatel iku. Masa kucingin jaluk manja kau nyori kuping. Ini cara wae kena anak penyakit kulit. Anu. Iya. Prosol. Ternyata Prosol. Tapi oke ya kemarin kesini ditambahin tukangnya obatnya mati. Iya sih. dia nek kucing wedok iki Teladan. tenehan. Kucing iki gak diberi vitamin. Ditukokne lambaran kasur kae. Saanyane nek karo kucing. Lah nek kucing ki nek nggon samsat kono Mas, nek pinggir dalan. Piye? Jare kademen digendong go mulai karo ngepit. Yo anak. Kucing brindil kae. Digendong go mulai jare mesake. Nek pasar malam ki kewan sing hamster tukune. Hashtag Kae hijik kae. Mati. 150. Lah ya tukune ki hamster. Iya. Terus Enak kan bilang. anu 150 sing elek. Kelomang. Tuku-tukune ki ngono-ngono kuwi. Pokoke dhewe nek pasar ono nek ya, lihat. pasar malam ki sing dituku Ikan. Wis perawane tukune ngono-ngono kuwi. Ikan, kelomang, hamster. Terima kasih yang sudah bantu nonton. Semuanya. Tinggal wongnya tak resiki, tak ganti apa itu salah apa nih mah. Apa nih kucingnya? Hamster kan. Hamster nih. Iki ora usah diganti anu ben wae. Biasanya gue pakan naruh rumahnya ngebrok neng Tok tok neng neng bae. Pakannya tak pisang mbak Ora tak hebat. diganti Kotak ini tapi sing cilik. papane malah kok ya mati dulu saya mati. Biasanya sing ngurusi gae. kae ganti gak nek kinae maneman lho kae. Dan Banyak tak si harus mama mau wis nang alase tek mana jane alase ana pakane. sampai saiki omahe karo pakane bisa ampuh. Kalau pasaran itu lho enggak, pasar kayu. Anu ne omahe, Oh, omahe sing beturu ngono ki lho. Gerane diganti mak iki Digane anu mbak tukok nember lombo dawa kae. nek pakan iki jagung, kuaci. Ono apa ya? Apa ya? Jawat apa ya? Kita sarapin menang ya. Terima kasih banyak guys dukungannya. Semoga saya banyak usaha sampai di belakang. Terima kasih.
Dah. Sudah selesai. Dah. Disambung besok lagi mau pulang.